Omah boys cewek karo Surabaya kamare ono telu. Lek masalah lingkungan wis full rek yo. Wis gak tonggoan ambek dalbo maneh yo. Wis iki kamare ono telu, omah boys ukurane 6 kali 13 rek yo. Lho, telon. Kamare ono telu. Nah, wapi rek yo. Engko dadine ono koyo ngene iki rek yo. Wis dilengkapi area balkon. Kene gawe nyantai-nyantai karo ngopi rek yo. Engko dadine koyo ngene iki ya. Wis free pager karo kanopi ngene iki. Lah, kene wis ono pagar permanen rek yo, batu alam warna hitam ya. Nek masalah karpot ojo kuatir ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu kayak Pajero Innova Los yo. Banyak tambah depan wis kayak ngene iki rek yo. Wis ono mainan apa iki rek yo, mbok karo aku rek yo. Sing ngeru tolong komenan rek yo, tak pelajari. Lah terus nang kene iki kena gawe parkiran sepeda motor, wis ono wall moldinge. Lah kowe iki nang ndukur iki rek yo. Iki kena gawe nyantai-nyantai rek area balkon iki engko ono tanggae rek ya wis persis kaya iku dadine rek ya. Lah terus iki kusene wis almini rek ya anti rayap. Lho delon ruang tamu orang keluarga super gede kena gawe playon ya. Wis ono wall moldinge plafone sepino aja omahe dhuwur ya anti panas ya. Wis saiki langsung dek kene rek ya. Kamar pertama. Lah, iki kamar pertama wis gede rek ya, kena gambakan sadu ngene iku. Kena gawe gaya becak-becak di dinding rek ya. Lho, wis ana cendelo becak-becak di dinding. Nah, terus nang kene iki kamar kedua rek ya. Kamar kedua wis sampai padha lah karo kamar pertama gede wis ana cendelo. Nah, terus saiki langsung memburi kene iki rek ya. Nah, nang kene iki ana kamar mandi sing super gede, kena gados wong 29. Nah, nang kene iki wis ono ada sabun rek yo. Nah, terus iki kamar ketiga ya. Nah, ini kamar anak rek yo, rodok cilik, kamar anak. Yo gede tapi kena lagi ambekan satu sik muat lah. Cukup yo, wis. Nah, terus nang mburi iki ono dapur sing super gede. Lah, iki nggone wastafel, ini nggone kompore. Lah, terus keistimewaane maneh nang kene iki kok ono pintu rek yo. Be sampean menawa soalnya si ono sisa tanah kena gawe ndek jemur-jemur pakaian sampean. Wis ngono ae ya iku teko aku. Langsung digas omah iki murah pol, ukurane 6 kali 13, regane cuma 375, masih bisa nego. Lokasi ini di perbatasan kota Surabaya Barat, tepatnya di Desa Banyurip, Pakal Beji PDAM, cowidek karo perumahan elit Citraland rek yo. Wes, kalau sampean minat atau pengen survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.